Pasang pati lan kabeh para prajurit lan para adi-adi kuwaton Bos Budi Kamas Prabu kabeh tansah keprungu apa sing dadi ature Kamas Prabu sapa cetha kowe kelawan aku mambeng tekane wong Majapahit kabeh kon ngirit para wadyabala tumuju ana ing tabel wates nggih sok sapa wae wong Majapahit sing arep mlebu ana ing kraton Giri Samaran takoni melu kiri samaran umpomo sopait yang temui lu mo sopait dipasti yodi panjelan pun sah kuatos babakan paperangan Kabas mangewu ngewu prajurit kiri samaran setitur denggok denggok mangi bodo akan dumatan kulo dan para prajurit bayu waktu menambah-nambah ribut wah ulo ika bati depan ika mas sing kaya mangkono sing tak karepake lawan adiku wadon kowe kanggo godho wong-wong aja pait aja sampe wong aja pait ora kening godho kelawan kowe ben lali sekabehane siap mang mas siap ya to mangkono ayo tebatke para wadya bolo ya dik